Bismillahirrahmanirrahim. Wala yunalu lan ora diperkoleh zalika opo kenikmatan yang luas fil akhirati ing dalam akhirat illa bihadhil ma'rifati angin kelawan iki makrifat. Tidak mempersempit rahmati Gusti Allah. Ya Allah, wong hasud itu mempersempit rahmati Gusti Allah. Allah. Harusnya diperlebar nikmati Gusti Allah, kunci dipersempit. Ini namanya orang hasud. Tidak boleh ada orang dapat nikmat. Ini namanya hasud. Jadi kalau pikiran sendiri dia di dunianya sempit, ya di akhirat pun. Jadi sesuatu yang paling awet dibawa di akhirat itu adalah alam pikiran. Kalau awak sih tubuh yang warna kulitnya cantik, ganteng, ya pragat kabeh ketika sudah di kuburan, dimakan ulat. Sing bagus-bagus, sing mulus-mulus, hancur semuanya. Tapi alam pikiran, roh tidak rusak. Roh ini tidak rusak, dia membawa pikirannya. Jadi kalau alam pikirannya itu di dunianya ruwet, ya di alam kubur ruwet, di akhirat ruwet. Ruwet itu sama dengan neraka. Jadi neraka itu yang menciptakan ya manusianya sendiri. Yang menciptakan neraka itu ya dalam tanda ketik ya. Hari hakikatnya kabeh kan Gusti Allah. Ya, tapi itu pilihannya sendiri. Neraka itu bukan paksaan Gusti Allah. Allah tidak memaksa siapa-siapa. Tapi bisanya orang masuk neraka itu karena akibat pola pikirnya sendiri, termasuk di sini adalah mempersempit rahmati Gusti Allah. Anda bature seneng, tanggae seneng, loli seneng. Loli ada nikmat, tidak boleh dapat nikmat. Jadi senang itu hanya buat diri sendiri saja, yang lain tidak boleh. Kalau aku susah, yang lain harus ikut susah. Susah semua. Padahal nikmati Gusti Allah begitu luas. Ada orang lain senang, silahkan. Yang bersangkutan pun boleh senang. Boleh senang, tidak melarang, tidak kemudian nggak boleh senang, silahkan. Bahagia itu kalau bisa diperlebar. Kalau dipersempit itu namanya melawan sunatullah. Wong sunatullahnya Gusti Allah itu Rahman. Rahman itu kira-kira memperlebar tingkat kebahagiaan kepada makhluk hidup seluas luasnya. Memberikan nikmat kepada makhluk hidup seluas. Orang hasud, alam pikirnya panas, mempersempit. Jadi panasnya pikiran di dunia itu berakibat panasnya pikiran di akhirat. Panas pikiran di akhirat itulah neraka. Nah, supaya adem ya tentu makrifatullah. Makrifatullah Gusti Allah bae sifatnya Ar-Rahman. 114 surat Quran semuanya Bismillah Ar-Rahman Ar-Rahim, kecuali surat Baro'ah langko Ar-Rahman Ar-Rahim, tidak ada Bismillahirrahmanirrahim. Kalau yang lain pakai Bismillah. Betapa dominannya rahmati Gusti Allah, tidak saklek-saklekan. Gusti Allah itu tidak saklek-saklekan. Saklek itu cuma sekali dalam surat Baro'ah. Saklek itu cuma sekali. Kalau boleh dikatakan Baro'ah itu isinya saklek-saklek kan mungkin itulah. Tapi yang lain Gusti Allah banyak toleransinya kok. Illa fi ma'rifatillah wa ma'rifati sifatihi lan mengenal pira-pira sifati Allah. Wa af'alihi lan pira-pira perbuatane Gusti Allah. Wa ajaibi malakuti samawati lan pirang-pirang keajaiban kerajaan pira-pira langit wal ardi lan bumi. Wala yunalu lan ora dicapai, ora diperkoleh dalika apa mengkono makrifat fil akhirati ing dalem akhirat ila bihadhil makrifati yang kelawan ikilah makrifat aidan kelawan maning. Fa in kunta lamun ono sapa sira la tastaku iku ora kepengin sapa sira. Kalau kamu tidak merindukan ila makrifatillahi maring kenal Gusti Allah Ta'ala yang membikin pikiran adem, jiwa adem. Walam tajid lan ora ngrasakaken sapa sira ladzataha ing nikmati makrifat, wa fatara lan kendor angka saking sira ra'yuka apa pikiran sira, wa dha'ufat lan apes lemah fiha ing dalem makrifat rohbatuka apa kesenengan sira, fa anta maka utawi sira fi dzalika ing dalem mengkono futur, ing dalem mengkono adamul istiyaq, tidak ingin makrifat, makdzurun iku wong kang disepuro. Wong kang disepuro, ya sudahlah. Kalau kamu memang tidak bisa makrifat, ya sudah. Kenapa? Idzil inimu, karena ya namanya manusia kan macam-macam. Ini Imam Ghazali tidak mau saklek-saklekan. Jadi orang tidak bisa makrifat, ya sudah. Barangkali ya ada satu dan lain hal. Tidak dipaksa kok. Tidak ada pemaksaan. Ihya itu tidak memaksa, maksa. Idzil ininu. Jadi sih tadi itu bersikap berpola pikir adem itu kalau bisa. Kalau kamu merasa tidak bisa, ya sudah. Kenapa? Contoh lain, idzil ininu karena utawi wong impoten, tahu orang impoten? Tahu orang impoten? Tahu. Orang yang tidak bisa ngadang, tidak bisa, kehilangan kejantanan. La yashtaqu iku ora kepingin sapa inin ila ladzatil wiqa'i maring nikmatnya jima. Tidak ingin kawin. Kalau dia kawin dengan perempuan, aduh, dia jadi malu, rendah diri. Jadi aduh lah, nggak usah kawin lah, karena saya lemah syahwat. Jadi daripada nanti pasangannya tidak bahagia, ya udahlah, biar aku sendiri aja yang menanggung. Tidak ingin, jadi sudah rendah diri. Orang kalau sudah Pede. Tidak pede, tidak pede. Ayo sih, padahal nikmat kawin itu. Tapi karena satu lain hal tidak mau, tidak mau. Segitu enaknya tuh. Kenapa? Ya karena ada masalah pada dirinya, yaitu takut nanti tidak bisa membahagiakan istrinya. Wasabiyyu utawi bocah cilik la yashtaqu iku ora kepingin sapa sabi ila ladzatil mulki maring nikmate dadi pemimpin. Nyalon kuwu nggak ada, anak kecil nyalon kuwu nggak ada. Fa inna hadhihi karena setuhune iki ladzat, ladzatul wiqa atau ladzatul mulki, ladzatun iku pira-pira kenikmatan yakhtassu kang dadi khusus bi idrakiha kelawan merasakan lazat ar-rijalu sapa pira-pira wong lanang, hanya laki-laki saja, laki-laki yang sehat. Duna sibyani dudu kok bocah-bocah cilik, wal mukhannitsina lan wong-wong kang kebanci-bancian, banci-bancian. Fakadzalika moko iku kaya mengkono ladzatul jima, ladzatnya dadi raja, ladzatul makrifati utawi lezatnya kenal Gusti Allah, yahtassu dadi terkhusus bi idrakiha kelawan merasakan ladzatul makrifat ar-rijalu sapa pira-pira wong lanang, orang-orang jantan saja, hanya para pemberani saja yang berani makrifat. Kalau nggak berani, ya sudah, mau gimana lagi kan, mau gimana lagi, daripada tikaran, daripada anu, ya sudah. Jadi banyak toleransinya ya tuh. Bukan orang saklek, Imam Ghazali bukan orang saklek. Rijalul la tulhihim tijaratu wala bai'un an dzikrillah. Contohnya utawi orang-orang yang makrifat, wong-wong kang makrifat iku rijalun iku adalah piro-piro wong lanang, pejantan-pejantan, pemberani-pemberani. La tulhi kang ora nglaliaken, ora gawe lengah hum ing rijal, him ing rijal ora gawe lengah tijaratun apa perdagangan, wala bai'un lan adol tinuku ora gawe lengah an dzikrillahi saking iling Gusti Allah. Wala yashtaqu lan ora seneng ila hadhil ladzati maring ikilah kenikmatan ghairuhum sapa liyane rijal. Li anna syauqa karena setuhune seneng ba'da dzauqi iku ing dalem suwise nyicipi. Tapi waman utawi sapa wong lam yadzuk iku ora tau nyicipi sapa man. Lam ya'rif maka ora ngerti sapa man. Waman utawi sapa wong lam ya'rif iku lamun ora ngerti sapa man. Lam yastaq maka ora kepengin sapa man. Waman utawi sapa wong lam yastaq iku lamun ora pengin, ora rindu sapa man. Lam yatlub maka ora luruh, ora nuprih sapa man, tidak mencari. Waman utawi sapa wong lam yatlub iku ora lamun ora luruh sapa man. Lam yudrik maka ora paham sapa man. Waman utawi sapa wonge iku lam yudrik lamun ora paham sapa man. Baqiya maka bertahan sapa man ma'al mahrumina ing dalam sertane wong-wong kang tertutup kabeh, terhalang di asfalis safilina ing dalam asore piro-piro wong kang asor. Wa may ya'shu an dzikrir rahman nuqayyid lahu syaitanan fahuwa lahu qarin. Wa man utawi sapa wonge ya'shu iku lamun mlengos sapa man. Mlengos an dzikrir rahmani saking ingat Gusti Allah Ar-Rahman. Di sini bukan an dzikrillah, bukan an dzikrillah redaksinya. Tapi redaksinya an dzikrir rahman. Orang sampai kehilangan kesan atas Gusti Allah Ar-Rahman. Jadi kesan Ar-Rahman ini harus selalu dibawa-bawa. Harus selalu diingat. Gusti Allah itu sifat utamanya di antara 99 asma'nya Allah yang baik-baik, yang bagus-bagus, utamanya adalah Ar-Rahman. Ar-Rahman itu yaitu tadilah, tidak mudah memvonis orang, tidak saklek, tidak berpikiran sempit. Nah, ini Ar-Rahman, karakter daripada Ar-Rahman. Masih ditoleransi, orang segitu kafirnya aja masih ditoleransi oleh Gusti Allah. Udah biarkan aja, jangan langsung dimatiin, jangan langsung. Bahkan kita menganggap orang kafir sebagai ahlul jannah. Orang yang sekarang ini agamanya bukan Islam, dikatakan dia kafir, pasti neraka. Itu aja nggak boleh main vonis begitu. Kita tidak tahu kan, di belakang dia bagaimana, di waktu malam dia ngapain, kita nggak tahu kondisi orang tersebut. Jadi kalau mau memvonis itu ya harus pakai data, harus pakai bukti, harus pakai saksi. Tidak bisa hanya pakai asumsi sendiri. Tidak boleh. Ini namanya Ar-Rahman. Maka Gusti Allah nggak boleh memvonis-vonis dengan gampang, itu nggak boleh. Bahkan ada orang yang KTP-nya Buddha misalkan, atau penyembah berhala, neraka dia, nggak boleh. Nggak boleh, salah. Dalam Al-Quran, dalam keyakinan kita itu salah. Itu berarti melebihi, wewanen, itu wewanen. Gusti Allahnya saja tidak langsung main vonis begitu. Tetap dikasih kesempatan, dikasih umur, barangkali dia ada perubahan. Ini toleransinya Gusti Allah. Tapi tiba-tiba ada orang main vonis, dia pasti masuk neraka. Itu berarti melebihi Gusti Allah. Kecuali kalau orang tersebut dapat bocoran dokumen dari Gusti Allah, seperti Nabi Khidir. No, Nabi Khidir itu dapat bocoran dokumen bahwa ini bocah kalau dibiarkan hidup membuat kedua orang tuanya kufur, mending mati sekarang saja. Kenapa Nabi Khidir membunuh bocah? Yaitu karena dia dapat bocoran dokumen dari Gusti Allah. Ada dokumennya, dokumen takdirnya bocah ini kalau dibiarkan hidup. Kalau kita tahu tidak? Tahu dokumen takdir orang? Tidak. Nggak tahu. Nggak tahu. Kok main vonis? Nah, ini namanya berlebihan. Itu namanya mungkuli Gusti Allah. Gusti Allahnya saja tidak begitu. Sapa wonge melengos mengingat Gusti Allah yang sifatnya Rahman, alias ya tidak tahu, Ya, tidak ada bekas, tidak ada kesan Gusti Allah itu Ar-Rahman. Nuqayyid, maka nggandengaken sapa ingsun, lahu maring man mau, syaitonan ing setan. Ya wis, berarti memang balaane karo setan. Setan. Mati uripe barenge karo setan. Setan. Fahuwa, maka utawi setan, lahu maring man, qarinun, iku wong kang barengi. Masya Allah ya. Gusti Allah itu Ar-Rahman, akeh toleransi ya, banyak toleransi. Utawi iki bayanu dawai, iku menjelaskan obat. Alladzi yang fi kang ngilangaken apa dawa, ngilangaken maradol hasadi ing sakit panas. Ini panas. Panasnya hati, hasad itu panasnya hati. Kalau dokter mengobati panas awak, panas tubuh kan, demam, demam. Kalau ihya, panasnya jiwa, jiwa yang panas. Supaya disejukkan, disejukkan. Disejukkan anil qalbi saking hati. I'lam murwa sira anal hasada ing setuhune hasad minal amradi iku setengah saking penyakit-penyakit al azimati kang kronis tuh. Itu penyakit kronis kok dibiarkan saja bisa menyebabkan orang mati su'ul khotimah. Bisa menyebabkan orang mati su'ul khotimah. Jangan sembarangan dengan penyakit ini. Jangan sembarangan. Jangan sembarangan dengan penyakit hasad. Tidak kan? Seperti dokter, awas jangan sembarangan dengan adanya virus. Itu meskipun nggak kelihatan mematikan virus. Hasad pun itu tidak kelihatan, tapi mematikan, itu penyakit kronis. Jadi kudu diobati. Kalau nggak diobati ya sudah. Kemungkinan terburuknya bisa menyebabkan matinya jelek. Matinya jelek. Su'ul khotimah itu bertingkat-tingkat, tapi alhasil secara garis besar ya mati dalam keadaan jelek. Kondisinya jelek, sikapnya jelek. Lil qulubi penyakit kanggo pira-pira ati. Wala tudawalan ora bisa diobati amradul qulubi apa penyakit-penyakit pira-pira ati illa bil ilmi angin kelawan teori, kudu ana teori. Kelawan ilmu wal amali lan praktek. Ada teori, ada praktek. Praktek tanpa teori ya ngawur namanya. Wal ilmu utawi ilmu an-nafi'u kang berguna lima rabbil hasadi. Nah, secara teori dulu ya, secara teori. Nah, teori yang berguna lima rabbil hasadi kanggo penyakit iri, huwa ya ilmu nafi' an ta'rifa iku yen to kudu sadar, kudu weruh sapa sira. Tahqiqan kelawan benar-benar ngerti, kelawan nyata, kelawan sebenar-benare. Kudu weruh anal hasada ing setuhune iri dararun iku membahayakan. Bahaya alaika ing atase sira, bahaya fid dunya ing dalam dunia, uripe sira masuk enak kok. Kamu hidup menyimpan perasaan panas hati, tidak akan bahagia. Selamanya nggak bahagia. Selama tidak dibuang, kamu hidup tetap tidak bahagia. Sudah arepan duwe rabi papat, arepan umae 10, tetap aja selama hati itu hasud, menyimpan hasud, nggak ada bahagia. Wadini lan agama tuh merongrong kesehatan agama. Jadi tadi menimbulkan dunia ya tidak seneng, agama pun ya rusak. Wa anahu lan setuhne kelakuan la dorara iku ora ana rugi iku maujud fihi ing dalam hasad, ora ana rugi alal mahsudi ing atase wong kang dihasudi. Orang yang dihasudi sih biasa-biasa saja. Yang dihasudi ya mungkin timbul juga kondisi tidak nyaman, tapi nggak seberapa banyak. Kanjeng Nabi dulu dihasudi, ya tentu Kanjeng Nabi pernah tidak nyaman juga dihasudi karena hampir dicelakakan oleh orang Yahudi. Maka orang yang dihasudi itu supaya banyak-banyak baca surat. Al-Falaq itu. Wa min syarri hasidin idza Hasad. Nah, kalau kita baca surat itu direnung-renungi, semoga saja ya memang benar-benar tidak ada kerugian yang menimpa diri kita yang dihasudi. Ora ana kerugian fid dunya ing dalam dunia wa dini lan agama. Bal yantafi'u bahkan ngalap manfaat sapa mahsud bihi kelawan dihasudi, kelawan sebab dihasudi oleh manfaat fihima ing dalam dunia lan din. Wa mahma arafta lan ing dalam sumangsane ngerti paham sapa sira hadza ing iki konsep bahwa hasud itu hanya merugikan kamu. Hasud adalah merugikan kamu yang panas. Dunia nggak enak, agama pun rusak. Agama pun rusak. Tadi kemarin sudah dibahas. Ada orang menganggap Allah punya anak, sudah takadus samawatu yatafattarna min ya. Yatafattarna min huwa tansyaqqul ardu wa takhirrul jibalu hadda. Langit bisa runtuh, bumi bisa hancur, gunung-gunung bisa meledak, longsor akibat orang menganggap Allah punya anak. Kenapa kok sampai gitu? Jadi kalau divisualkan dosanya orang menganggap Allah punya anak itu bisa meruntuhkan amal yang selebar langit, amal setinggi gunung, amal sekokoh bumi. Udah amal baiknya sebanyak apapun. Kalau orang itu punya anggapan Allah punya anak, hancur semua. Apa rahasianya? Rahasianya karena mempersempit rahmat Gusti Allah. Mempersempit. Kalau Allah punya anak berarti kasih sayang Allah hanya tercurah kepada anaknya. Yang lain nggak kebagian. Kalaupun kebagian cuma sisa-sisa yang kecil. Dosanya orang mempersempit rahmati Gusti Allah. Nah, mempersempit rahmati Gusti Allah itu bertingkat-tingkat. Kalau hasud tidak sampai menganggap Allah punya anak, tapi dalam bahasa hadis Nabi mengatakan al-hasad yakulul hasanat kama ta'kulun nar al-hatab. Penyakit iri itu membakar amal-amal baik sebagaimana api membakar kayu bakar. Krayak-krayak. Aduh, pahala terkumpul banyak habis semua karena mempersempit rahmatnya Gusti Allah. Nebar paku di jalanan itu termasuk mempersempit rahmatnya Gusti Allah. Itu termasuk. Biar orang itu kesusahan, saya yang nantinya dapat untung. Wa mahma arafta lan ing dalam semangsane paham sapa sira hadza ing iki an basiratin saking kritis lam takun maka ora ana lam takun. Nah, ini gimana ini tarkibnya? Lam takun aduwu nafsika wa sadiqa walam takun, ya ini dudu lam takun, walam takun. Walam takun lan ora ana sapa sira aduwa nafsika iku musuhi awak dheweke sira. Kamu kan tidak ingin merugikan diri sendiri kan? Tidak mau. Wa sadiqa aduwika lan dadi bature musuhe sira. Kan tidak mau. Maka faraqta moko ninggalaken sapa sira al hasada ing perasaan iri, panas. La mahalata kelawan pasti. Amma kaunuhu anapun utawi anae hasad. Anae hasad dororan iku merupakan kerugian. Kerugian alaika ing atase sira fid dini ing dalam agama. Fahuwa maka iku utawi hasad atau doror anaka iku setuhune sira bil hasadi kelawan sikap hasud. Sakhotta, boleh sakitta. Sakhoto yashotu atau sakito juga Boleh, boleh sakhito, boleh sakhi, boleh sakhoto, boleh sakhito. Sakhotta moko bendu sengit sapa sira qada Allahi ing takdire Gusti Allah. Sengit. Allah ngupai seneng kepada tetangga kamu, kamunya benci. Kok Allah sampai gitu? Kok Allah sampai gitu? Kok keputusannya begitu? Nggak senang saya. Nah, ini berarti sama dengan benci keputusannya Gusti Allah. Wa karihta lan sengit sapa sira nikmatahu ing nikmate Gusti Allah. Allati qasama kang wis bagi sapa Allah, bagi ha ing nikmat baina ibadihi ing dalam antara kawula-kawulane Gusti Allah. Wong Gusti Allah iku duit-duite Gusti Allah dhewe dibagi kepada siapapun, terserah apa Gusti Allah. Dengan tujuan hanya Allah yang tahu. Kenapa kita sing beli melu-meluan ngatur rezeki malah melu sengite bae? Urusannya apa? Urusannya apa? Tuh. Itu rezeki Allah yang punya. Dia bagi kepada siapa saja terserah dia. Dia bagi terhadap Allah, bagi kepada siapa saja terserah Allah. Kita nggak usah turut campur urusan Gusti Allah kok. Kecuali orang tersebut merugikan kamu, merugikan lingkungan. Kalau nggak merugikan, apa urusannya? Itu rezeki yang Allah bagi kok. Itu rezeki yang Allah bagi sendiri. Kenapa kemudian ada orang yang sengit? Barangkali merugikan, barangkali merugikan. Ya silahkan kamu ikut sengit. Kalau tidak merugikan, urusannya nih apa? Itu. Kalau merugikan orang, merugikan lingkungan gitu, silahkan. Allati qasama kang wis bagi sapa Gusti Allah. Ana wong duwe pedang, pedange kanggo ngetrek. Loh, ya itu kan kita sengit. Aduh. Sengit. Saya kapan bae saya colong ini belati golok. Colong gara-gara kuwi golok dinggo kanggo ngetrek, kanggo nodong misalkan. Saya sengit. Padahal itu kan nikmat, itu kan punya alat gitu kan, punya pisau itu kan suatu nikmat. Tapi pisaunya ini digunakan buat yang macam-macam, merugikan orang, merugikan orang. Ini boleh kita sengit. Ada orang, ada tetangga kita beli motor, nggak merugikan kita. Ya terus gimana? Masa arep dicolong, masa arepan dikempesi, masa arepan dipasangi paku, kan nggak boleh begitu. Urusannya Gusti Allah itu. Boleh jadi itu karena kebaikan, kesolehan si tetangga kamu, atau memang karena bejatnya tetangga kamu dikasih motor oleh Gusti Allah. Kemungkinannya dua. Orang dikasih nikmat Gusti Allah itu karena memang orang itu orang baik, sehingga pantas dikasih imbalan. Orang baik kamu sengiti, ya kamu ikut celaka nantinya, ikut kualat. Atau barangkali Zaid atau tetangga kamu dapat nikmat karena saking bejatnya. Gusti Allah kadang kepada orang bejat ngasih nikmat yang banyak-banyak, dikasih jor-joran. Masa kepada orang yang ujungnya neraka kok kita iri hati? Nggak usah, nggak usah. Jadi iri itu atas alasan apapun tidak dibenarkan. Allati qasama kang wis bagi sapa Allah ing nikmat baina ibadihi ing dalam antara kawula-kawulane Gusti Allah. Wa adlahu lan sengit ing keadilane Gusti Allah. Keadilanku ya tingkat kepantesan-kepantesane. Alladzi aqama kang wis ngadegaken sapa Allahu ing adlahu fi mulkihi ing dalam kerajaane Gusti Allah. Bi khafiyyi hikmatihi kelawan kesamaran hikmahe Gusti Allah. Ada hikmahnya Allah ngasih tuh, ada hikmahnya. Itu urusan Gusti Allah. Gusti Allah bagi-bagi rezeki, bagi-bagi nikmat. Fastangkarta nuli ingkar sapa sira, ora cocok sirae. Dalika ing mengkono-mengkono bagi-bagi nikmate Gusti Allah. Wastabsyakta nganggep blesak, nganggep jelek sapa sira hu ing pembagiane Gusti Allah. Wa hadhihi utawi iki sikap lho, sikap ora cocok terhadap pembagian yang Allah bagi, jinayatun iku adalah tindakan kriminal, kriminalitas ala hadaqati tauhid. Loh. Ya kriminalitas mencederai ingatase parane piling parane bola mata tauhid, bola mata tauhid. Mencederai wa qadhan lan kotoran fi ainil imani ing dalem pandangan iman. Wanahika utawi kecukupan sira bihima kelawan hadaqati tauhid lan qadhan fi ainil iman atau jinayat, jinayatun wa qadhan, jinayatun ala hadaqati tauhid lan qadhan fi ainil iman ala dini ing atase agama. Tuh, sudah. Itu sudah merupakan kriminalitas besar. Kriminalitas besar, benci terhadap apa yang Allah bagi, benci terhadap apa yang Allah bagi. Satu lagi, ada lagi tambahan kejahatan orang hasud. Wa qadin dofa lan terkadang tergabung, lan teman-teman ya, bukan terkadang, benar-benar kepada fi'il madhi kok. Lan teman-teman tergabung ila dzalika maring mengkono kriminalitas, maring mengkono mencederai. Anaka apa setuhune sira ghashasta iku nipu sapa sira, nipu sapa sira rajulan ing wong lanang minal mukminina saking pira-pira wong iman. Kepada tetangga kamu, kamu panas karena dia si tetangga punya kenikmatan, punya motor baru. Tapi di hadapan dia seolah-olah kamu apa namanya bersahabat baik. Padahal dalam hati kamu panas, tidak suka. Nah itu sudah double berarti. Hatinya panas tapi menampakkan diri seolah-olah apa namanya turut merasa senang. Wasastalan nipu-nipu sapa sira rajulan ing siwiji wong lanang minal mukminina saking pira-pira wong iman. Wa tarakta lan ninggal sapa sira nasihatahu ing bersikap alus maring rajul. Alus atau tulus maring rajul. Tidak tulus. Tidak tulus. Wa faraqta lan ninggalaken sapa sira auliya Allahi ing pira-pira kekasih Gusti Allah. Wa anbiya'ahu lan para nabi Gusti Allah. Ninggalaken apa? Fi hubbihim ing dalem demene auliya anbiya. Demen al khaira ing kebagusan li ibadihi kanggo pira-pira kawulane Gusti Allah. Alhamdulillah bature kita tuku motor anyar. Oh, alhamdulillah dudu malah kita malah sengit. Malah alhamdulillah. Alhamdulillah. Beli maning motor iki. Alhamdulillah. Melu seneng. Melu seneng. Jadi orang kalau benar-benar iman itu melihat kesengsaraan orang melu sedih, melu melihat kesenangan orang lain ikut senang. Tapi orang yang dalam hatinya tersimpan penyakit, melihat kesenangan orang lain benci, dianggapnya apa gitu kan? Melihat ya dianggapnya sombong tah atau apa gimana? Melihat kesusahan orang lain senang. Ini orang penyakit, itu penyakit hati, penyakit hati. Kalau orang benar-benar iman, melihat kawannya senang ya ikut senang, melihat kawannya repot ya ikut sedih, ikut sedih. Berkesusahan ya tentu ikut. Wa syarakta lan melu-meluan sapa sira, melu-meluan iblisa ing iblis. Wasairal kufari lan sekarine pira-pira wong kafir. Fi mahabbatihim ing dalem demene iblis lan kufar. Demen apa? Demen lil mukminina maring wong-wong iman al balaya ing pira-pira blai. Seneng kalau orang mukmin dapat musibah, Wa zawalan ni'ami lan kehilangan piro-piro nikmat. Kalau kehilangan nikmat seneng. Wa hadhihi utawi iki perasaan khabaithu iku perasaan-perasaan jorok, perasaan-perasaan busuk fil qalbi kang ing dalam ati. Ta'kulu kang mangan apa khabaith memakan hasanatil qalbi ing kebaikan-kebaikane ati. Kama ta'kulu kaya oliye mangan annaru apa geni mangan, maksudnya mangan ki membakar al hatoba ing kayu bakar ya krayak-krayak bae. Wa tamhu lan busek apa nar ha ing atau khabaith ya, menghapus apa khabaith, kebusukan itu menghapus ha ing hasanat kama yamhu kaya oliye menghapus al-lailu apa waktu malam an-nahara ing waktu siang. Itu dalam sisi agama kerusakan atau kerugian orang yang iri. Wa amma kaunuhu anapun utawi anai hasad. Anai hasad dororan iku merugikan. Alaika ing atase sira merugiaken fid dunya ing dalam dunia. Fahuwa maka iku utawi hasad annaka iku setuhune sira tata alamu iku ngerasa sengit, ngerasa sakit sapa sira, ngerasa sakit, kamu tidak nyaman, tidak bahagia bihasadika kelawan iri sira, kelawan hasude sira fid dunya ing dalam dunia. Apa enaknya orang menyimpan perasaan panas? Au tata'adzabu atau tersiksa sapa sira, tersiksa bihi kelawan hasad. Wala tazalu lan ora pragat-pragat sapa sira, ora gingsir-gingsir sapa sira fi kamadin iku ing dalam kesusahan, susah hatinya. Wa ghammin lan pusing. Id a'da'uka karena utawi musuh-musuhe sira, orang yang kamu benci, la yuhalli iku ora nyepiaken hum ing a'da'uka Allahu sapa Allah Gusti Allah Ta'ala. Allah tidak melepaskan, tidak mengosongkan orang yang kamu benci, tidak dikosongkan an ni'amin saking pirang-pirang nikmat. Gusti Allah itu Ar-Rahman. Gusti Allah itu Ar-Rahman. Yufidu melimpahkan sapa Allah ha ing ni'am alaihim ing atase a'daika. Fala tazalu maka ora pragat-pragat sapa sira tata'adzabu iku tersiksa sapa sira, tersiksa bikulli nikmatin kelawan setiap nikmat, kelawan saben-saben nikmat taro kang ningali sapa sira ha ing nikmat. Wa tata'alamu lan ngrasa susah, ngrasa sakit sapa sira bikulli baliyatin kelawan saben blai tansarifu kang minggir apa baliyah, kang minggir apa baliyah anhum saking a'daika. Fatabqa moko tetep sapa sira tetep mahmuman hale wong kang susah, hanya susah saja, mahruman kang tertutup, mutasya'ibal qalbi kang bercabang atiye, dayiqas sadri kang ciut perasaane, padnazalah ya tidak berjiwa lapang, tidak berjiwa besar, tidak berjiwa lapang. Qad nazala temen menimpa bika kelawan sira ma apa kesusahan yastahi kang seneng hi ing ma al a'da'u sapa pira-pira musuh. Kalau musuh kamu melihat hati kamu yang susah kan malah membahagiakan mereka. Itu kan membahagiakan mereka. Kok kamu rela musuh kamu bahagia? Ini kan nggak masuk akal itu kan. Tastahihi sapa al a'da'u sapa musuh laka kanggo sira. Wa tastahilan seneng hi sapa sira hi ing ma li a'daika kanggo musuh-musuh sapa sira. Faqad kunta moko temen ana sapa sira. Turidu iku ngarepaken sapa sira, ngarepaken al mihnata ing blai. Kamu ingin ada musibah li aduwika kanggo musuhe sira, supaya dapat musibah. Yang terjadi malah kamu yang terkena musibah. Berbalik. Kebalik. Yang terjadi kamunya yang terkena musibah. Fatanajjazat nuli dadi kontan seketika itu juga, kontan fil hali ing dalam seketika, mihnatuka opo blaye siro. No, perasaan hati kamu merasa panas itu adalah suatu blai, musibah. Orang demam kepala, panas kepala saja nggak enak, apalagi panas hati. Wa ghammuka lan pusinge siro nakdan kelawan kontan. Wa ma'a hadza lan ing dalam sertane ikilah terjadi blai, no, mare lan ing dalam sertane ikilah, tanajjazat mihnatuka, tanajjazat fil hali mihnatuka, di samping kamu terkena musibah secara kontan, fala tazulu maka ora ilang an nikmatu apa kenikmatan, ora ilang anil mahsudi saking wong kang dihasudi, bihasadika kelawan hasudi sira. Semisal walau lam takun, semisal lamun ora ana sapa sira, tukminu iku iman sapa sira. Kalau kamu tidak percaya bil ba'thi kelawan dibangkitkan, kalau kamu tidak percaya ning alam akhirat, taruhlah kamu nggak ada akhirat, kamu anggap akhirat itu kosong, tidak ada. Wal hisabilan ora percaya maring hisab, wal hisabilan hisab, lakana moko yakti ono muktadol fatonati atau fitnati opo konsekuensi kecerdasan. In kunta lamun ono sapa sira akilan iku wong kang pinter, kalau kamu betul orang pinter, antah dara iku yen to ngindari sapa sira minal hasadi saking hasud. Orang meskipun ateis, tidak percaya Tuhan, tidak percaya akhirat sekalipun, loh, kalau dia punya pikiran yang sehat, punya pikiran yaitu tentu dia akan tetap menghindari perasaan iri, meskipun tidak percaya akan, seandainya tidak ada hisab akhirat sekalipun, hasad itu tetap merugikan. Apalagi ternyata ada perhitungan hisabnya. Orang hasud ada perhitungan hisabnya. Kamu kok ikut-ikutan benci? Kamu mengatur kehidupan dia, kamu yang mengatur rezeki dia, kamu yang mengatur seluk-beluk dia. Kamu kan tidak punya andil apa-apa. Kenapa kamu ikut-ikutan? Yang berhak itu ya Gusti Allah. Allah yang mengatur, Allah yang ngasih rezeki. Tentu Allah yang berwenang. Buat apa rezeki yang aku berikan kepada kamu, kamu gunakan buat apa? Umur yang aku kasih buat kamu, buat apa? Itu Gusti Allah yang semuanya milik Gusti Allah. Dan kalau kamu ngasih umur tidak, ngasih rezeki tidak, kamu kok ikut benci kepada kenikmatannya si tetangga kamu. Entah kalau kamu yang ngasih rezeki, atau entah kalau rezeki yang dimiliki tetangga kamu itu merugikan kamu, merugikan orang lain, kamu boleh protes. Kamu boleh protes, buang sampahnya kok mengganggu lingkungan, buang sampahnya di jalanan misalkan. Nah, itu boleh protes. Kalau tidak mengganggu siapa-siapa, kemudian kamu merasa terganggu, lah yang bermasalah berarti pikiran kamu. Yang bermasalah pikiran kamu. Walau lam tak lima krono alasan fihi kang ing dalam hasad min alamil qalbi bayane sakit hati, wa masaatihi lan susahnya hati, ma'a adamin naf'i ing dalam sertane ora manfaat, nggak ada manfaatnya. Untungnya apa? Fa kaifa moko hale kaya apa? Wa anta hale utawi sira alimun iku wong kang ngerti bima kelawan hisab fil hasadi kang ing dalem iri. Apa konsekuensi orang hasud? Minal adzabi bayane oli siksaan asyadidi kang berat fil akhirati ing dalem akhirat. Fama moko fama a'jaba minal aqil. Fama moko utawi apa iku a'jaba gawe gawok apa ma minal aqili saking wong kang waras akale. Kaifa hale kaya apa ya ta'arradu masang-masang sapa akil, masang-masang li sukhtillahi maring murkae Gusti Allah Ta'ala, min ghairi naf'in saking tanpa oli manfaat. Barangkali ketika hasud kemudian saya dapat keuntungan, kan nggak dapat keuntungan, nggak dapat apa. Kok sampai rela orang itu sampai menyimpan perasaan hasad? Untungnya apa kanggo dheweke? Untungnya Apa? Nggak dapat untung. Malah dapat tanggung jawab nantinya. Nanti kamu dimintai tanggung jawab di akhiratnya. Min ghairi naf'in saking tanpa oli manfaat yanalu kang merkoleh sapa wong hasud hu ing naf'in. Bal ma'a dararin tetapi ing dalam sertane kerugian bahaya. Yahtamilu kang menanggung sapa wong hasud menanggung hu ing darar. Wa alamin lan rasa sakit yuqasi kang nandangi sapa wong hi ing alam. Fayahliku maka hancurlah apa dinuhu agamae wong hasud wa dunyahu lan dunyae wong hasud min ghairi jadwan saking tanpa manfaat wala faidatin lan tanpa faidah. Wa amma anahu lan anapun utawi setuhune hasad la dororo iku ora ana kerugian iku maujud alal mahsudi ing atase wong kang dihasudi fi dinihi ing dalam agamane mahsud wa dunyahu lan dunyae mahsud fawadihun maka iku jelas li anna nikmata karena setuhune nikmat la tazulu iku ora malah ilang apa nikmat ora ilang anhu saking mahsud ora ilang bihasadika kelawan sebab hasude sira. Barangkali ketika hati kamu panas, maka nikmat yang didapati oleh tetanggamu kemudian musnah habis, kan enggak. Balma bahkan tetapi utawi nikmat qaddara kang wis nakdiraken hu ing man Allahu sapa Gusti Allah Ta'ala min iqbalin bayane tekae nikmat wa nikmatin lan yo nikmat fala buddha moko iku ora kena ora ayaduma apa yeto lanjut apa nikmat ila ajalin maring batas maklumin kang tertentu. Tidak ada efeknya sama sekali. No, tidak ada efeknya menghilangkan nikmat orang lain. No, ila ajalin maklumin qaddara kang wis nentuaken kang wis nakdiraken hu ing ajalin maklum Allahu sapa Gusti Allah Ta'ala. Fala hilata maka ora ana upaya iku maujud fi daf'ihi ing dalem nolak nikmat. Bal kullu syai'in tetapi utawi saben-saben perkara ing dahu ing dalem ngarsane Gusti Allah bimiqdarin iku kelawan ana hitungane. Wa likulli ajalin lan iku kaduwe saben-saben ajal batas kitabun utawi ana kitabe ada takdirnya sendiri sendiri. Walidalik syaka nabiyun wallahu a'lam bishawab.